Ora usah maksa, sak mampune. Durung mampu tuku sing anyar, tak sediakan sing bekas. Yo teman-temanku sing pejuang rupiah handal iki tak sediakan sing kulino moto kata kok nih ya. Mobil niaga pickup Josis Traga, Isuzu Traga tahunnya 2019 ya. Wis orisinilan, AG kelahiran tangan pertama dari baru, plat-plat pajaknya faktur jenek kabeh. Wis tak pastikan bagus, mesin-mesinnya tak jamin tidak ngobos. Ini interiornya wis dimodifikasi cuantik bersih ya tuh, backlit terus wapi wis pokoknya jojis, mesin-mesin tak jamin orang ngobos wis dadi siap mau pulau soro ban-ban barang wis gak ragat originalan ya motore kelas mobil niaga yo ngene iki yo super ya bak-bake delon jan gaene sing mendelong ya apa yo cecete jek ori bos gaene sing mendelong bos lho lek mau ngemot kelasmu rong ton telung ton ya dadah lek ya lho wis pokoknya tak jamin gak tau laka gak tau banjir ora tinggi momot barang abot saurunge ya barang enteng-enteng entuk sing tinggi momot wis gak enek ragate dadi lek mungkin nyambut gawe wis istilahnya keselmu nyambut gawe metu duwite ora keselmu nyambut gawe ngopeni kendaraan yang enek kendaraan aku sing ngopeni aku sing nyiapne kowe sing nyambut gawe untuk tapi golek kaya ya aja lali to masalah regane di harga 184 tahunnya piro Mang 2019 ya jadi jek iso mok nego 184 jek iso mok nego kredit DP-ne setat mulai 1 juta DP ini langsung WA watin ae mobil niaga sangar ya wis nang royokan Jawarang kene enek mobil niaga sekali enek wis dikira royokan wong Amerika wong Saudi ngemot kurma kalau tuku Traga kok kene asline tapi ojo Pak mutasine rono larang aku ngono to iki wis tangan pertama asli nganjuk kok nganjuk mbuh agi-agine ndi pokok sing jelas tangan pertama AG wis sedang langsung chat setae ngono to kontak WA adminnya ada di bio apa DM via TikTok sikat